kawan, saya iki lagi di kebun jagung saya. Ini kebun jagung wite dhuwur. Saya iki lagi mentelosop-telosop. Iki nek wohe ya dhuwur. Karo aku wohe dhuwur aku. Dhuwur wohe. Ngene iki wite jagung. Iki mentelosop-telosop saya. Pokoknya sawit isine loro. Iki sawit siji loro iki wae. Rata-rata sawite metune loro. Nek wite jagung dhuwure 3 meter ana iki. Iki gadi ngisor rene munggahe ana 3 meter wae. Pol dawane. Iki tenanan iki jagung manis super unggul. Iki 3 meter tenanan dhuwure. Iki metu jerbebeng-jerbebenge. Kok ngene iki sing jagung andal. Jagung sing apik tenanan. Kok iki jagung manis super. Langka bibite iki, pokoke metu jerbebeng ngene iki nek sing jagung manis sing apik. Iki metu ikine. Kuwi sing super unggul. Pokoke wohe ya modele kok ngene iki. Iki lagi njebrol. Dawa iki. Iki dadi kene bisa 2 kilan punjul. Nek wite memang dhuwure 3 meteran. Langka sing wit jagung asek dhuwure 3 meter. Ngono aku iki pupuke nganggo pupuk ayam boiler. Terima kasih semuanya.